ngomong. Aku wis kedo wis nyanyi wis kecebek meneng ae. Ngomong sing apik. Mangkana yu'minuna billahi wal yaumil akhir falyakul khairun auliyasmut. Nek percaya kon iman karo Allah, percaya karo dina akhir. Nek gak iso ngomong apik luwe becik meneng. Ngomong. Jare iki kon meneng. Lah ya ngomong sing apik. Kon lah wong Islam. Kon metu mang lho. Iya. Padha kok wong muslim lho. Lah iya. Lah kon kok meneng to?